sak padaning titah kuwi ora dionangake njajaki karo atining liat. Mbuh Lestari TV kuwi Kabudayaan. awake dhewe ora ngerti mula dikulinake nggunakake permana jati luwih-luwih. Ujaring para prisepuh nggunakno ngelmu titen merga wong tumindak ala kuwi saklawase mesti bakal kesasapan jiwa Lestari sing ala. TV Kabudayaan. Semono wong kang becik kuwi mesti bakal ana rasa becik lan sak pepadane. Yo. Mula aja gampang diblithuk. Lestari TV ora Kabudayaan. donangake njajaki karo atining liat. Mbuh ala mbuh becik. Kuwi awake dhewe ora ngerti mula dikulinake nggunakake permana Lestari TV Kabudayaan. Ujaring para prisepuh nggunakno ngelmu titen merga wong tumindak ala kuwi saklawase mesti bakal kesasapan jiwa sing ala. Lestari TV Semono wong kang Kabudayaan. becik kuwi mesti bakal ana rasa becik lan sak pepadane. Yo. Mula aja gampang diblithuk sak padaning titah kuwi ora Lestari TV donangake Kabudayaan. njajaki karo atining liat. Mbuh ala mbuh becik. Kuwi awake dhewe ora ngerti mula dikulinake nggunakake permana Lestari jati TV luwih-luwih. Kabudayaan. Ujaring para prisepuh nggunakno ngelmu titen merga wong tumindak ala kuwi saklawase mesti bakal kesasapan jiwa sing ala. Lestari TV Semono wong kang becik kuwi Kabudayaan. mesti bakal ana rasa becik lan sak pepadane. Yo. Mula aja gampang diblithuk sak padaning titah kuwi ora dionangake njajaki karo Lestari atining TV liat. Kabudayaan. Mbuh ala mbuh becik. Kuwi awake dhewe ora ngerti mula dikulinake nggunakake permana jati luwih-luwih. Ujaring para prisepuh nggunakno ngelmu titen merga wong tumindak Lestari ala kuwi TV saklawase Kabudayaan. mesti bakal kesasapan jiwa sing ala. Semono wong kang becik kuwi mesti bakal ana rasa becik lan sak pepadane. Yo. Mula aja gampang diblithuk sak padaning titah Lestari kuwi ora TV donangake Kabudayaan. njajaki karo atining liat. Mbuh ala mbuh becik. Kuwi awake dhewe ora ngerti mula dikulinake nggunakake permana jati luwih-luwih. Lestari Ujaring TV para prisepuh Kabudayaan. nggunakno ngelmu titen merga wong tumindak ala kuwi saklawase mesti bakal kesasapan jiwa sing ala. Semono wong kang becik kuwi mesti bakal ana rasa becik lan sak pepadane. Yo. Mula aja Lestari gampang TV diblithuk Kabudayaan. sak padaning titah kuwi ora dionangake njajaki karo atining liat. Mbuh ala mbuh becik. Kuwi awake dhewe ora ngerti mula dikulinake nggunakake permana jati Lestari luwih-luwih. TV Ujaring Kabudayaan. para prisepuh nggunakno ngelmu titen merga wong tumindak ala kuwi saklawase mesti bakal kesasapan jiwa sing ala. Semono wong Lestari kang TV becik kuwi mesti bakal Kabudayaan. ana rasa becik lan sak pepadane. Yo. Mula aja gampang diblithuk Uri-uri Kabudayaan daerah.